السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Orang yang enam gelar bungko, mereka gak tahu ko. Karena kawin enam mes ruko, sino peng binten ruko ini ku. Peng pitulat, lah ini ku insya Allah orang gelar geger. Aku ini keluar ke babar pisat. Kau keluar ruko bedino. Saya ini kita pun itu malam. Karena semua orang tahu ruko. Anjar-anjaran ruko mesti muni. Nah, jika ini pengalaman suara, tambah ramai ini kaya makobong. Muni sebuti, lelah mesti muni ya. Reketek, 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 reketek. Mesti muni, reketek. Galung ini mesti muni. Persis deh. Nah, kejombo pancen ngelemes no geger. Dikongkon delok ngisa. Wong urip ning alam donya niku. Perlok no delok ngisor kolo-kolo. Ampun delok dhuwur. Luwe-luwe pemimpin. Pemimpin itu bangsa ini ketua MBT, ketua cabang, ini kalau-kalau jelok ngisor. Wah, Akbar. Lajen gadah raos, ya Allah. Rumah sak wong sak kampung, itu loh. Dok wargen kabeh kaya aku ini. Tiba ini sak kampung, kaya akeh sing kali ini. Akeh sing mangane gelek prei. Akeh sing sarapane gelek perlot. Ora tau sarapan. Nek ngono aku iki wis mulya tenan aku. Alhamdulillah subhana rabbil azim wa bihamdi. Allahu akbar. Rukuk maneh. Ya Allah, wong sak kampung iki rumangsaku sadangane utuh kaya aku ngene. Tiba-tiba saya ngutak kok aku tak karo bojoku. Wong ngisar-ngisar kono kae kaya padangane akeh sing tambalan. Malah ana sing karek tambale tok. Wis ora ana sing ditambal. Kok tambal kene suwek kene karek tambale tok. Wong jenenge sarung batik kok ketoke plekat mergo batik ditambal plekat. Allahu akbar. Rumangsa aku wong pirang-pirang dibujo kabeh kaya aku. Aku mana tuwek-tuwek duwe bojo. Nguyah-nguyah ana sing nuntut. Ngisor-ngisor kae kok akeh sing ora dibujo. Dudu ya ora dibujo, sing rondo ya ora dibujo. Ya Allah. Tapi aku senajan bojoku tuwek tapi ra lumayan kon gandeng-gandeng iso. Ya Allah. So kapan kata-kata kau udah dibujuk kaya aku ngene, ya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, ping patur gue ye. Eh iya. Wong kaya aku nikmat banget. Aku ini senajan jadi juru tulis upamane jenenge di penggawean. Tak sambi karo gawe macem-macem. Alhamdulillah. Ono meneh kancaku sing ora di penggawean. Gara padhiye ameh dadi pegawe ora duwe ijazah, ameh jagang ora duwe bondo, ameh nukang gak iso apa-apa. Malah tau meso-meso nukang, malah ditaburi wong. Sebab mergo ora iso motong, ngaku dadi tukang potong. Sing dipotong batok, akhire ditaburi wong ya ini. Enak aku tadi. Makanya aku rugo bagian sujud. Napa maksud sujud? Bekok dengkul ini lho. Dengkul kacengnya lemes, pak. Sikile dilinggai, ping mindu. Kadang-kadang bokongnya, sing nemplek, kadang-kadang sikile kiwa dilinggai. Niki maksudnya ngelemesake dengkul-dengkul niki kacengnya lemes. Jadi besoknya mati kok ditekak-tekuk kena gitu. Lah makin empun rampung akhirnya pacek gulu. Pacek gulu niku tegese gulune diubahno. Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi. Sing kok nek blengak-blengak ora kaya babi para sedaya. Beko iso apa? Ati tambahi karo Kiai Anas kokot bolak-balik. Loh. Ping sewu para sedaya, nggih. Supaya lemes di gurune iki. Jadi sing kuru kaya sampean nggih mboten abot lengak niku. Sampeyan sing lemu niku abot lho lengak niku nek mboten kulina. Lengak ya kabeh. Ora iki. Lah kejaba menika apa rawuh? Maksude sujud niku perdamaian karo lemah. Perdamaian karo lemah. Sebab kula sampean iki nglarakno atine lemah wis pirang-pirang taun. Lemah ora dosa ora perkara didak-idak terus. Saman gawe ra ngidak lemah ta? Saman purun didak-idak? Didak-idak lemah, nek didak-idak gelem. Yone lemah. Saman purun diisingi? Isingi emak, kalau ini isingi uang. Uyuh ini lemah tuh. Sampai mulut diuyoi. Diuyoi uang emak, uyoi uang terus. Mutah-mutah ini lemah. Itu ini lemah, jad, terus. Sampai mulut dijoni. Dijoni emak, dijoni uang. Bukannya emak didoni, aja ngidoni. Tepos lilo. Didoni wong, ngidoni gelem. Ini kebetulan murid-murid gelemai. Saking ngurai sama, ngerti menjadi murid-murid, mau bodoh-bodoh makhluk kuliahnya. Makhluk Gusti Allah. Bukannya itu yang bulan. Kemana lemai. Apa gak ada bulan? Orang lintang, kok jadi itu kok lemah terus. Bukalan terus lemah. Awas kok biasanya mati, tak untal kok jadi lemah. Prosesnya. Mula perdamaian, jadi sujud di kumpak pokoknya ngandung lemah. Api-api anaten karo lemah, mah, lemah. Kumputaku sepura ya mah ya. Kue tak idak-idak terus mah. Aku eek nenggonmu mah, kue tak uyui mah, kue tak idoni mah, sudah di hatimu ya mah ya. Aku saiki tak ngelahirake tresnaku karo kue ya mah ya, tak ambung ya mah. Mah, tak ambung ya mah ya. Ambune dah. Pak Edi telah IPT, Bobi ya bunyi kayak gini. Mulanya nak sujud ni, ku apa dengan ku sejajah HP-HP, zaman sejajah sutra haram, sejajah Mekah Madinah no gambari mekro, tapi seperti orang sah sejajahan ben mabu lemah. Nek perlu ya limai, mori salembar atau mawon, perlu ni ben roh ganjal lemah. Mah ambung kok kaya ngene mah. Tabung meneh ya mah ya. Kowe sing apik karo aku ya mah. Tabung meneh. Aku nek mlebu ning nggonmu aja mbok cepet ya mah ya. Tenang ya mah, aku aja mbok cepet lho mah. Mah. Aku aja mbok cepet mah. Tak ambung ya mah. Cepet. Api-api anaten karo kacang timbul rasa ya Allah lemah kaya ngene besok kok tanggon ya Allah aku saikine sandang aku api-api peturunku ya api-api ono tulisane selamat tidur bantali. Seprene putih mentur. Neng aku besok nek wis mati,
aku mesti mlebune lemah. Aku njaluk kasur cilik wae ora oleh. Njaluk bantal cilik ya ora oleh. Aku digawekno bantal karo kiai-kiai sing digawe namung lempung sing aran gelu diwacano inna anzalnahu fi lailatul qadri. Gelu papat sing maca ya kiai papat. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Aku njaluk bantal ora oleh. Ya Allah, kaya apa bisa aku ki bojoku kang tak tresnani. Nek kondo aku bojoku ya jare tresno karo aku. Sehidup semati jarene. Neng nek aku mati bojoku ora gelem baturi aku ning kuburan. Embah-embahne bojoku nangis tapi ora gelem terus ning kuburan. Aku ora peso dhewean ning kuburan. Ya Allah. Aku besok nek mati, aku ora iso adus dhewe. Aku ora iso sarungan dhewe. Aku ora iso budhal dhewe menyang kuburan. Aku ora iso mlaku menyang kuburan. Ojo meneh mlaku, gronggang wae aku ora iso. Mandirin aku berantang, ungkapku pada wedi. Ya Allah, aku gak bisa sarungan. Aku butuh disarungi tanggaku. Aku gak bisa adus diri. Aku butuh didusi tanggaku. Aku gak bisa budal yang kuburan diri. Aku butuh dipikul tanggaku. Dipikul kancaku, dipikul familiku. Mulanya aku mulai dino saiki, aku kudu apik karo tanggaku. Kudu apik karo kancaku. Kudu apik karo familiku, sebab aku elek karo dulur, Allah karo tangga, Allah karo famili. Aku ora didusi, aku ora disarangi. Dipikul menjang kuburan, ora iso mlaku dhewe. Aku medak-medak oleh nurambet dirubung lalaku. Suwe-suwe aku dipangan asu. Iki timbul raos. Ora dikit. Bapaknya temenan kok. Temenan wong iku anggere ulipe tampe karo tangga, ape karo dulur, ape karo famili. Aja maneh sing wis nglakoni sembahyang. Durung nglakoni sembahyang sing nglayat iku pirang-pirang atus. Aja maneh wis mati, agek lara wis ditiliki. Kowe lara apa, Jan? Anu. Oh, iki kekaruan rasane. Kowe pengen apa? Ora pengen apa-apa aku. Iki kowe apa tak gawakno jambu kluthuk piye? Ora tuku. Iki kowe apa meneh tak rujakno piye? Iki ana telo mentah nek kates mentah rujakan piye? Ora doyan aku. Iku isa lara. Iki tangga-tangga dulur-dulur. Lah misalnya jambu kluthuk ya kok jambu kluthuk ta. Ambe gedang kluthuk. Para sisto yo. Nek wis mati kono-kono marani do nangisi. Alah Jan, Jan kowe kok mati Jan. Aku iki saiki nek ngaji kancaku sapa? Aku nek budal ngaji mesti mek kowe Jan. Aku saiki mati, aku ora dhewean, mongko pengajiane adoe kaya ngono Jan, Jan. Bojo mati, Jan. Wis mati, jojo mati. Nangis. Ana sing menangisi meneh, Jan, Jan. Kowe kok mati, Jan. Biasa aku tatapan kowe. Anggar ku butuh apa-apa, entah utangi kowe, Jan. Dibanding kowe mati, aku utang sapa aku iki. Wong wedok ya semono kok. Alah genok, genok kowe kok mati, tono.
piye iki? Aku saiki sapa sing tak tukoni, tak utangi sapa? Ajate nek kowe sing dodol bubur, aku iki butuh apa-apa? Jaluk kowe habis bulan tak bayar. Saiki kowe mati, aku iki tak utangi bubur sapa? Genok. Iki nek wong apik. Lah tapi nek wong iki Judas. Wong ini ku naik kejem, wong ini moro tangan, nek wong ini selutak, mati. Kala bongkol kayak gini, mudar tara. Alah, itu siapa? Aku wita jargom. Ya kok mudar gini? Ayo, aku saja penai. Jargom kau yang ada kelakuan ini. Ada pujian, jadi surah-surah. Ada ngazan, ini gembar-gembar. Ada berjanjian, kita diri di banterno. Mudar kayak gini. Bongkong. Beneran. Lakuin rana, tak? Rana apa? Ya melok tazia. Kenapa? Ya ini wangi mikul, tak? Mikul? Pundak, aku itu pundak nganggur, tak ngerti ini. Iki ora budak nganggur. Iki budak ana regane. Miko sakit tau 100 rupiah. Bukan miko jarkom. Nek ora pita gendeng. Poros iki. Terus maksudipun sembahyang niku eling mati. Lah eling mati niku ora perlu terus-terusan kala-kala sedina ping 5 ngoten mawon. Nek terus-terusan eling mati, niku malah ora iso nyambut gawe. Dadi nganten ya malah warukun. Jejerna karo sing wedak ya meneng ae, nangis. Sangga sing kok sing wedak ya. Aku oke. Pengen njaluk kamar sing wedak iku wis gedhe. Mas. Mas. Mas, aku bersinggur weton, mas. La ilaha illallah, minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Awak iki wis digawe saka lemah iki. Mergo nek terus-terusan eling mati, berantakan karo aku. Berantakan. Niki eling mati niku perlu mulo kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jaroh. Sapa sing ngaku iman marang Gusti Allah lan dino akhir kudu ngurmati marang tangga sarupa-rupane ora mungkin. Mulane kedadian ngeten iku ana wong mati ngadep dirubung laler. Mati ora ono sing teko. Lah bojone sowan kiai, apa kiai? Kula aturi rawuh dhateng griya kula, bojo kula pecah paya. Oh iya. Wis sampe disalati? Nggih, biasane kiai ngenteni wis salati. Ora. Sepi bener tuwa. Duh kok pak, tunggu-tunggu betul pun dua moro lagi, malah dua lungo pak. Kepri, ye, tunggu itu kan menegui. Hingga pak. Lagi piye ini, matinya jam piro? Kalau dalu jam 11 pak. Lah oke, pergi jam 11, ini jam 12 awan, kalau ada apa-apaan lagi piye. Lah monggo pak, sama dusi sampean pak. Wong tua kok ngedusi itu watuk ora umat kok dari piye kan? Ojo. Wong tua ya kok kon mikul. Kok tak kelen apa? Ya ini mejar golek wong. Sepi, lho kok sepi kan kok iki ya. Sawang ngingeti wetan ngoten parti mejar. Si, parti. Lur, nopo kiai? Neta. Kowe kok dadine ora teko me jarkom kita. Nggih Pak Yai. Iki amene iki berarti kita.
Apa kira kamu nih tangga mu mati? Dia mergontok, gue pulang pejani, gue pulang kisani. Ojo kaya ngono tau, karo tonggo gue sing ape. Dawi kancing Nabi gue rak ngono, mangka ayu minu bila. Wal yaumil akhir, wal yukrim jarohu, ngono lo. Ayo tonton, beten pak, beten. Beten. Tulung ora iso, ben saget. Nek sing mati liare garpo, kula purun. Wis bape. Wah. Pak. Niku jar kok luwih terlalu ora menungso jane ngoten. Lho piye? Kula niku kula eling-eling. Jaman bojo kula babaran. Niku kula kan nggasake parem air mancur, duite kurang. Lah kula jawab kali parti, pun DP-DP kula niki dodok-dodok. Utang duit 50. Orang diwai malah pulang ku didoni majlus rai pulang kejeblak kaku. Gila itu diwai mau buat ini kalau batas buat ini. Ayo sengwes ya uwes. Sengwes ya uwes. Kan midoni, doni malih. Kulang dikira berkorawak pulang orang untuk keluarga ini pulang. Didoni jadi keplai, jadi dupai, kulang medel mawon, pulau mawon, wong panitian beri jajah. Nangin kulau eleng rai kulau niki, senggawe niki Gusti Allah. Sirah kulau niku senggawe Gusti Allah. Lama wong rame lo gawe sirah, kok melo ngeplai ini mkarepe ini kudus putri. Lama wong rame lo gawe rai kok, didoni. Napa rai digawe niku karepe niku Joko Idon-idonan? Terus budi ta. Sing wis ben lagat kajenge medak-medak. Kyaine gak kuatine. Wah. Saiki piye tonggo-tonggo kok dadi ido tetakeng kabeh. Ora urung kebetel aku dhewe ngene aku rene. Ya aku tak lungo pisan. Lah bojone ndelok kiai ora ana la ilaha illallah Pak Yai. Sampeyan kok mentoloni lar Pak Yai kok didhewean iki piye aku iki. Oh alasan padahal cekep banget niku awakmu dhewe kan. Zaman uripmu biyen ora ngerti tangga. Timbane kaya ngene. Aku sing kecibak dhewe ku mati kowe kan. Kowe pun karo tanggamu moro tangan. Pedet pura kan. Bisa aku deh. Tak tinggal pisan. Tinggal lu ngopisan. Ibang bibu coba yang ini. Tinggal lu. Niki akibatnya wong sing. Orang ngerti tonggo. Orang ngerti dulur. Orang ngerti. Mula sampean sedaya pulau weling Jepang ye. Sing kaji, sing Jawa, sing nopo mawon ye. Paribasane wong panjenengan padha Jawane padha Indonesiane nggih sing ruko. Kene sak mangke kabar-kabare ana kumpulan-kumpulan, ana NU, ana P3, ana PDI, ana Golkar, ana GUPI, ana KORPRI, ana anggota Jamiah Manakiban, ana anggota Jamiah Perbangan. Penuh perang alam dunia ku duono ngoten. Jare paribasane singkir pecah ada kopi tiang kata di rupi-rupi. Neng rupi-rupi neng konco niki ojo nganti dadi sababe cerah banjur ora rukun karo tangga, ora rukun karo dulur, ora rukun karo famili, ora rukun karo konco niku ampun pak. Nggih. Monggo kono GUPI kula en ora apa-apa ta kono Golkar kula en ora apa-apa lawan kula dhewe iki kali anak kula iki dhewe-dhewe kok tapi kula tetep rukun kali anak kula kula kandhani nggih mboten urut kula dikandhani nggih mboten urut kula niki mulai biyen nganti saniki nganti ento sudah dari partai kuat tetap nah datul ulama ini.
Betul, jodoh kula niki. Mulai tenggok nanti. Tata niki. Tulisannya Nahdlatul Ulama. Wah, anak kula niki. Ngajak-ajak kula kan lebu P3. P3 baiknya ketua P3. Wah, kok mau duduk iwai. Aku NO. Saya P3. Orang aku tetap NO. Tapi jeng, pokoknya besok diwi. Saya kini ini aku rasa di anggota kono. Anakku lo P3. Gua NO. Waduh. Era apa-apa tak? Ponakanku lo, ponakanku namanya Dr. Andes Masku, dosen IAIN datang Malang. Egal banget Dugi. Salaman dintrop. Lucu le, selamat. Anu le, kula saat ini gubi. Ayo rapopo cah. Dapat le, aku NO. Tapi, rambut-rambut, orang. Kue pona aku, tetap pona aku. Kue gubi karo NO, rapopo. Rapopo, panjangnya kue jadi gubi, aku NO. Ya rapopo cah. Balik betul serik kali kalau gak orang serik. Ojo mana dari Gubi. Gue dari Cina aku orang serik. Langsung Pak Cilek kula. Pemain Gudian di Jakarta. Tukang potong rambut. Yang melibatkan kumpulan karyawan potong. Kondol kali kula. Nah kula berikut dengan main mereka. Loh serik. Kowe gak keliru lho iki. Lho kuwi sing pundi? Lah aku saiki ora bangsamu sih. Lho ora kowe. Kowe ora enak ta sih? Nggih. Aku Golkar. Ora apa-apa to kowe. Sing Golkar mboten sampean to. Bupati kula Rembang iku Golkar, Pak. Kalau kowe tetep ngeten. Dadi kowe uga srek. Mboten, mboten, mboten. Mboten, monggo mawon. Wong pancen pikir pecake kopi. Yang kata rupi-rupi. Tapi aku bisa sembahyang kok. Ya ini syukur, syukur. Aku senasan biaya-biaya sembahyang rawat. Ya ini syukur saya ini. Jadi kula ini kula DWNO, anak kula P3. Anak kula. Ponakan kula, Gubi, ketua Gubi. Pali kula, Golkar, P3, di TV. Ini kondangan repot. Bila tang beriki, sengsai, sengsai. Pamane ni kiu, pamane ni kiu, momo. Masud, NO. Anas, NO. Dulure meneh, Gubi, ora apa-apa. Ora apa-apa. Orang sah batas pekorapi. Sing penting singgir pecah deh kopi. Siang kata tutur. Marai tukaran yang ada dibakar apa ini? Marai tukaran. Marai tukaran orang sah dibakar. Kuno senangan orang be senang sakar be. Dunga no, gugur selamat lah semua. Itu pak sing mau kuno dunga no, gugur selamat. Terus. Dari upamane, upamane dibakar elek api ini ku marai tukaran. Lalu kok tukaran itu didoi, yang urip itu kok nganti tukaran. Ya tak kono ya kono aku ya aku. Lana amaluna walakum amalukum. Kowe apa jare kowe. Aku apa jadi aku. Aku melu bapak. Aku melu ibu. Kowe karepmu dewe. Aku karepmu dewe. Bila kata itu pak? Saya ini kok jadi orang saya. Elah-elah ngubu. Wah, ini
aku barangnya mau. Gua nunggu dinasehati. Wah, sampai nunggu buk P3 mau. Sebab ini, P3 ini berpolitik. Maka sampai saya jadi calon lagi, waduh, jadi gubernur. Aku rasa ingin, aku ikut karaku, aku terima NO. Aku ini Mami Talil, seneng kurang karuan. Sosak. Kalau betul kerja, agar begitu kerja. Wista, dia kerja, wong tuang, buat nasi kasih. NO kini. Aku, biar wis tau nganjur, no. Uang supaya mebu NO. Lek aku dewe orang NO, kebangetan. Kalau nasi kasih, ngantin anak uang itu. Kau jago orang enam orang tahu lah rasanya. Aku zaman biar aku naik kondo-kondo itu. Wong pirang-pirang, wong kita kada nih. Irga bubi. Lah sing nom-nom boten turu jam 8 sore.